ke ya. Sembateng prawiro Sakti Matamboro prawiro ayeng wow
Wadya bolong ngiling wesi maju rene. Salamuni gambar tondo panengranira Sidik Sudirga Mara Wati Hong katon blawur paningalira kasinungan kanu ragan dumadung dawuh sinuwun dumadung dawuh Kanjeng Ripalungguhan iki tanpa lidah sinambung banyu tinalang siyaga ing diri sawiga ing gati budhal marang pringgondani ketemu satriya sing jenenge Gatotkaca pocok janggane lajeng keparingipun bidhal minjang menapa nadyan colok lintang rambatan pundak budhal dina iki boten langkung sendika ngestakaken dawuh ayo co budhal ayo budhal
Oh. Ah. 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 Wah. Ah. Hot. Oh, ah, ah. Hot. Ah. Hey. Ah. Ah. Wah. Oh, ah, ah. Hot. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Nebu sauyon ing sapating sun kemiling kang lati mendung mentiyung kaya gawe payung ngemuli dhumateng kasatriyan Madukara kepareng lenggah wonten ing pendhapa anenggih panengahing Pandhawa Raden Harjuna ya Raden Janaka nedhengi ngenggar-enggar sarira kedadak guragapan babar pisan boten dugamana lamun ta pendhita ing Sukalima pujangganing kraton Ngastina nenggih Resi Drona ya risang kumbayane ngrawuh ing kono pupuh-pupuh sang pamadya sigra manembromo rawuhnya sang guru giya ing acara lenggah mangkono tanggap sasmita nenggih Raden Abimanyu sigra mangayun ugi ngaturaken bekti tandha kasetyan ugi katresnanira dumateng ingkang Rama kawus angukir dumateng Jiwaraga. Puspita medah kang warni
Sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut Kawula nuwun sewu dereng dangu rawuh paduka Bapa Penemban Sukalima kalilan ingkang putra ngaturaken pambagi Panakramisa sembah pangabekti mawan tuwan-tuwa kunjuk Welewetes welu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntute kisa. Anakku murid ngger Dananjaya ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun Bapa Maragaki kebat ditampani cah bagus. Inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Bapa paduka rawuh wonten ing Madukara andadosaken kagiyating manah kula yen tetila wonten bab ingkang wigati monggo kula aturi paring dawuh langkung prayogi kula kemawon ingkang badhe sowan dhateng Sukalima Bapa. Aja ngono nggih, aja ngono. Merga iki sing perlu ki pun Bapa mulai sak trepe lamun to aku sing prapta ning Madukara kene. Yektine ngene nggih. Anggonku prapta kene diutus dening anak Prabu Duryudana mung bakal miterang kang kanthi gamblang kelawan jeneng sira Arjuna. Manut kabar sing ndak tampa apa bener lan kepara nyata lamun to kowe bakal duwe gawe mantu bebesanan kelawan kakangmu Jodipati ya kowe Werkudara. Ngono inggih Bapa. Leres sing dados pangandika paduka bilih boten dangu malih. Ing dinten Buddha Kresna ing Binjang kula badhe ngemah-ngemahaken dumateng anak kula pun Pergiwa Palakrama kaliyan nenggih pun Gatotkaca majanipun Kakang Mas Werkudara. Kuwi tenan ya? Nuninggih saestu malah sisan damel kalilan kula nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi saged andayani dumateng anak kula kekalih menika Bapa. Pandhita karya wangsit pindha kumbang caping tawang tusuh angin ngendi nggone miwah kali kangkung oleh yen pancen kaya mengkono ripalungguhan iki pedaya apa aku banjur bali ning Sukalima bali ana ing negara Ngastina muspra tanpa guna. Lajeng ingkang dipun keparengaken kados pundi? Pusakamu pepetingan ingkang awujud keris. Ya kuwi Kyai Pulanggeni apa isih ndok gawa? Ngono inggih. Rinten dalu tansah kula beta dhateng pundi-pundi kinarya njagi dumateng diri kula pribadi. Yen pancen isih aku pengen meruh kaya apa ta wujude Pulanggeni tudhu napa Bapak? Menika bapa wujudipun Kyai Pulanggeni badhe kagem menapa? Nah, sawise ndok gawa, ripalungguhan iki tak seblakke dadaku. Maragake Pulanggeni kuwi tancepna pener nggen jantungku. Bapa. Pinangka kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati
Sebabipun menapa dene jengandika paring dawuh ingkang kados mekaten. Dosa menapa ingkang badhe kula temaha dene kula dados murid Cumantaka dumateng Paduka Sang Mahadwija. Kowe tak kandhani ya, Ngger. Yektinipun Bapa Prapta ning Madukara iki diutus dening anak Prabu Jakapitana, anak Prabu Duryudana. Supaya nuruti apa kang dadi kekarepane ya kuwi Angger Lesmana Mandra Kumara sing nyatane edan kepayang ngengleng bingleng angel lamong kedanan kelawan putra putrimu ya kuwi si Endang Pregiwa. Pun Bapa diperintah supaya nglamar ana ing Madukara wedene nganti baliku ora entuk gawe. Aku bakal nampa paukuman digantung ana madyaning alun-alun tinimbang aku mati. Siya mapan ana alun merga nampa pidana sing kaya mengkono. Aku luwih marem lamun to sing mateni anakku murid sing ndak tresnani ya kuwi kowe Janaka. Yen kowe gelem mateni aku padha karo kowe dadi murid sing gelem nyuwargake karo gurumu Dananjaya. Boten, Bapak. Nadyan kados pundi kemawon. Kula tetep antep kasetyan kula dumateng Paduka tinimbang nuruti dumateng anak. Pramila saking menika anggen kula badhe bepisanan kalian Kakang Mas Werkudara kula batalaken. Anak kula pasrahaken dumateng jengandika Bapa Durna. Menawi badhe dipun palakrama kalian Angger Lesmana Mandra Kumara kula mboten badhe suwala. Lah dalah iki sing tak enteni Janaka. Syukur yen pancen kaya ngono cah bagus. Abimanyu Ngadhawuh Rama miji dumateng ingkang putra Plangkawati. Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Budhalo marang Jodipati Swanana wakamu Werkudara. Layang iki aturna marang panjenengane. Sakwise jeneng sira ngaturake nawala iki enggal kowe baliya marang Madukara. Yen kesuwen anggenmu mapan ana Jodipati ndak sempyok ngaradan. Nanging nuwun sewu gage mangkata ora sambadal dawuhe wong tuwa.
lakuning Kurawa ing nguni patine Abimanyu kana ing Cidra Tandya Sang Setyaki menyat ngambil Sanjata ing lagi wae aku ngidak wewengkon Pringgondani ana satriya bagus sing mung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Yen pancen bisa guneman maragake sajarwa sapa? Tambuh marang aku putra Madukara satriya ing Plangkawati Abimanyu kang dadi aranku kuwi sapa? Wadyabala saka Giling Wesi kesete sesembahanku Prabu Naga Pragula. Kumandang garba kang dadi aranku. Sajake kowe Nyolowadi. Wadyabala semono akeh tur nyrangap gamane kaya mengkono arep mlebu wewengkon negara Pringgondani apa sing nduk ajab. Lokasuta wae goleki menungsa sing jeneng Gatotkaca. Yen wis ketemu, pocok janggane blangap-blangap matur ngucap. Kuwi sedulurku tuwa. Mula ora perlu nyumbari Kakang Mas Gatotkaca. Abimanyu wae sing dadi suliye. Wah, yen ngono kowe nyidam terbelo wani dadi wakile Gatotkaca apa abang. Ora minggat ilang nyawamu. Sambi sila tumpang gugateng sirahmu. Pusakan roning kewa mandi kokon lan padangipun wah ah lo ah Wah. Wah. Hei. Oh. Sanggak kowe. Loh. Wah. Weh. Loh, loh. Wah. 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 Hot. Mutiar. Wah. Loh. Jebol. Jagan. Ha. Lo. Ah. Bocoyo.
At. Loh, yo. Lo. Ah. Lo. Oh, ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Loh, yo. Ah. Loh. Bendeles parat. Oh. Edan. Lo. Ah. Oh, lo. Aduh. Wah. Mundur. Ah. Wah. Oh. Ah. Oh, yo. Lo, ah. Ah. Oh. Ah. Wah. Oh, yo. Oh. Ah. Hey. Wah. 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 Ah. Oh. Wah. Oh. Wah. Wah. Ah. Ah. Wah. Longgo marung dada sariamu. Wah. Wah. Oh. Hey. Wah. Ah. Hat. Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Kaminggat borot wadukmu. Tibane pusakaku jebol dadamu. Ho. Hot. Oh. Oh. At. Ho. Wah. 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 Hey. What? Wah. Wah. Tuh. Wah. Ah. Tuh.
Wadya Bala ngiling wesi, mundur, mundur. Iki Prabu Naga Pragala sing manjing palakan. Ora kelakon dadi ndok piye. Urane batange piman. Kuncing langit kelap-kelap katon lerkin canging alis. Wah. Ya. Oh. Kurang gondro. Piro Hot. Ah. Oh. Ya. Oh. Wait. Iki mesti sing jenenge Gatotkaca. Dasar para nyata wis apa? Ah. Kelingan ora karo Prabu Kalapracana. Iki anake lanang. Bombong marem lega rasane atiku bisa ketemu karo diapurmu. Kowe sing mateni wong tuaku, utang wirang nyaur wirang, tang pati nyaur pati. Wah. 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 Hei. Wah. Ikan. Oh. Ah. Wah, doyong. Wah. Hot. Awas. Wah, yo. Ah. Wah. Hot. Wah. Ah. Wah.
Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Wah. Ah. Oh. Ah. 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 Wah. Wah. Tuyung. Ah. Wah. Sarta pawonuting ranu Dresing karsaning sun dening kanyut manis liring ira Gusti Madya ratri wus kawuri Iwang Candra Purnama lintang araras Surya Candra kula putrane ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenge wan
Nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebening tulak manud mawing tawang tuwang. Wanja Dipati kula ingkang sowan wonten ing mriki mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwan-tuwa kunjuk. Angka Wijaya ndak tampa ora liwat pangestune wong gerang ditampani. Mun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Wadewi Arimbi sungkem kula katur. Ya cah bagus. Abimanyu ndak tampa pangestune pun wa ditampani ya nang. Inggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Kalilan matur sisip nyuwun Gusti Samudra pangaksami yektosipun waleh-waleh menapa dene kula cumantaka sowan tanpa piniji. Karana kula kautus dening Kanjeng Rama Madukara supados nyaosaken wujudipun nawala kunjuk dumateng Rama nenggih Wanja Dipati mriki. Lan saksampunipun kula nyaosaken layang sru pamundhutipun lan dawuhipun Kanjeng Rama Arjuna kula enggal nyuwun pamit saking ngarsa paduka Wanja Dipati. Yen pancen kaya mengkono sajae Tik Nyolowati. Maju lungguhmu ndilayangi wacane. Nyat langening kalang managara Pandamoncor tinon ler kakonang suram sorote tanpa adang kasor lan pajaring purnameng gegono kasare mongso katiga wis tak waca lan aku wis mudeng surasane tulis Gage Biwanyu we mulya Wendang Balya tinimbang neng kene malah kecipratan getih. Taplir kinetap duka yayah sinepe jojo bang mawing wengis netra kocak nguntara andir ing Gatot wonten timbalan ing ngadhawuh Rama Kyai iki entuk-entukane wong urip kepama kugung apa-apa keturutan rina wengi mung keceh bondo kemul kamukten kowe mung mangan enak nyandang utuh ora tau prihatin wegah nglakoni sesirih ora tau tabri ngeningke cipta sing digonta-gonta mung olehmu ngujo nafsu. Mula ora jeneng aneh yen matang tuna numbak luput. Dijago-jago malah mlenyok dideng-deng kaya kendang malah gaber gawe isin. Ing atase mung arep rabi tur sing diarah mung dulur dhewe. Rembug wis dadi mung kari mangkat ngiring manten parandine gagal. Adate pamanmu Janaka ora tau batalake ucap sing wis kawedhar. Nanging merga saka kurang lehmu prihatin Gatot. Mula meleka mripatmu jerengen gobokmu. Rembug saka Madukara dibatalake. Anggen arep rabi karo pergiwa wurung. Pamanmu Janaka isin duwe mantu bocah gemblung lontang-lantung. Kula tinimbang ngisin-ngisine nyepet mripat jejembri jrambah. Luwung kowe minggato yen rambut tak odel-odel wadukmu.
kejem sanget dumateng ingkang putra pun Gatotkaca. Pangandika paduka ingkang agal ingkang kasar kados mekaten satemah mecut dumateng raosipun tetuka. Wis karben. Bocah yen mung rina wengi mung dikeloni karo mbok entek-entekane dadi bodho kaya ngono. Ben mulur nalari. Lajeng sak mangke kados pundi? Disawang wae. Kira-kira Gatot iso ngrampungi gawe apa gawe wirang tumrape Werkudara. Dening ludira kawang-wang ngegono kang sumirat lakon nek paite kaya ngene arep rabi wae urung mongko kanca-kancaku kabeh wis tak wenehi blangkon siji-siji. Ulem wis nyebar tekan ngendi-ngendi. Gamelan wis tak sewa son wis tak sewa. Entek-entekane kok rembuke dibatalake. Mongko mung kari tanggal loro ya kene kaya mengke. Paman Arjuna ora gelem duwe mantu Gatotkaca. Rama Kyai ora gelem nampa kanyatan malah aku digusah kaya kewan. Aku isin petuk karo kanca-kancaku kabeh. Aku tak ndelik ning Mega Malang. Wonten ing Mega Malang. Nanging nadyanto mripat den rem-remake parandene malah klisikan gedabikan. Kapan bisa sare mung tansah kemutan dumateng wewayangane sang jantung ati nenggih pun endang pergiwa mongko isih dulur dhewe tangga dhewe tunggal sagang. Ana wujude manuk ingkang kleper-kleper gayuh wiyati. Tinerka lamun ta iku sang Pregiwa ingkang nedeng ameksa utawi ambeksa joget mataya. Ana wujude mega ingkang lumayang ing gegana. Rinasa kaya blangkon sewu ingkang layang ing langit. Jibrek-bebek kalih pantok pepuntoning tekad tan ana ingkang den arah amung prapeng lalis mangkon nyeblokake sarira sirah kajeblesaken wonten ing watu parandenis watune sing ambyar dadi lebu.
Mongko sirah kuwi tak jebleske ana watu nganti mak bles suarane. Marandene malah watune sing dadi sak lawang-lawang. Sak walang-walang. Munggah meneh. Parandene datan pejah watune sing ambyar Gatut Kaca uga ambyar kang dadi rasane satamahing sandung ing rasa tresna ingkang tan bangkit den kipataken ing rasa lali lali tatan bisa lali lawas kaya blangkon upamakna wit-wit kawong kodhe tinutuwi tatan bisa mati merajak saya sami tresna kungrum buyung balung pakel tombok gunung bila kamu di sisiku hati rasa sahdu satu hari tak bertemu hati rasa rindu ku kawin kamu ku yakin kawin denggeli melocot yen to cakapane piye to ku yakin ini semua perasaan cinta tetapi hatiku malu kepadamu sinden biru ngapa candra kuwi mumet yen ndase iya padung kancane diulemi kabeh kok ya ampun mongko wara-wara nyebar turut medsos ya ayo ora iso rabi ketoke ngapi aku wis nyiapne gamelan budal kodong jeruk lho macane kowe tak braso ayo ngangge odol braso ngangge watu ijo odol ora ben kaya untu resik ngono lho ngawur ora
Dus, Gus kok dus piye? Anu aku lho melu bingung edan-den malah ora. Gus. Ampun ah. Yayi gagahe kaya ngono. Ngalor ngidul Pak Sugun ngono. Senengane. Ngerti apa-apa kok dolar nggih duwe gawe kula ngerti. Ning mbok amun ngomong lanang kaya ngono lho. Perkara wong wedok nganti ngengleng bingleng kaya ngono ya. Mendem apa piye? Dadi warai elek ngono senengamu. Ora gelem ya ora gelem. Ha sing gelem kowe basane kowe kok ndasmu ya ora. Kowe ae guru. Ala guru apa? Ora ngerti kok. Aku nggih contoh karo para siswa-siswa. Ala yo nang sekolah nang ngendi-endi ora. Ora tau aku neko-neko. Ora tau apa. Nang lantai 2 ndasmu ora. Ngeten lho, Den. Yen pancen sampean niku sane jujur mawon pancen tresna sampean mang muni yen ora tresna kalih pergiwa mang mendel mboten napa-napa. Mboten sagengsi. Yen tresna mang muni ya. Yen mboten tresna mang meneng. Jenengan asline sumpah lho niki. Tresna mboten kalian pergiwa. Sing muni kok kowe to, Nyuk. Ora kena dimpet kok. Jenengan yen tresna muni, yen ra tresna meneng. Karo pergiwa jenengan tresna napa mboten asline? Nun? Niku ora nek basane sing cetha. Napa? Sing jelas lho. Nek aku ya goblok ora. Sampeyan pengen rolling apa Isuzu? Aku takon apa to, ngawut rolling susu ngono senengane. Paiste. Heeh, Ding. Masa mas kawine kok jimbal? Iya no. Joh. Apa men renek lho kuwi ning donya renek lho kuwi. Simbal tur anu kaya apa jenis sing prunggu kaya enek ecek-eceke kae lho. Ha iya, kaya apik. Lek cara kula mbiyen kalih Katiem tau dimoi. Sing mboten setujui bapake Katiem. Bojo kula niku lho. Ning kula ora kurang akal mboten njur kaya sampean ngoten.